Cek, cek, cek.
keluarga besar SMP Negeri 2 Paringan ingin menyampaikan beberapa keberhasilan yang telah diraih selama 1 tahun terakhir. Bapak Ibu yang berbahagia, kami pada karnaval budaya pada sore hari ini sengaja mengambil tema yang ada, yaitu Sumberan. Bapak Ibu, Sumberan berarti mata air. Kisah ini diambil dari karya fiksi yang menggambarkan bahwa pada zaman dahulu kala, di era kejayaan Sunan Malik, saat itu sangat berlimpah air yang bersumber dari Sumberan. Karena suatu ketika di Sumberan itu digunakan pasangan muda-mudi untuk memadu kasih, tanpa disadari ternyata membuat marah sang penghuni Sumberan. Akhirnya dikutuklah tempat itu, yang pada akhirnya selalu kekurangan air setiap tahunnya. Kemudian datanglah Sunan Malik di desa itu untuk menolong masyarakat Sukorejo dan sekitarnya yang selalu kekurangan air. Akhirnya diajaklah semua orang untuk memeluk agama Islam. Dengan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai saat itu sampai sekarang warga desa Sukorejo tidaklah kekurangan air untuk kebutuhan hidup sehari-hari. Bapak Ibu yang berbahagia, kami dari SMP Negeri 2 Parengan akan menyampaikan beberapa atraksi, yakni sebuah drama kolosal yang mengisahkan kejadian dari Sumberan dan ceritanya.
saja menampilkan karya terbaik putra-putri kami, Ridho Simi, yang saat ini geding-gedingnya sedang mengiringi perjalanan kami dalam acara karnaval pada sore hari. sudah mendukung kami secara penuh, sehingga putra-putri Bapak Ibu dan siswa-siswi kami berhasil
Adi Tirto kanthi sabaran-baran iku lumaku kanthi pirang-pirang wangsa lawas saya suwe kahanan saya ora tukopo ing rono dene padha dredang perkara ya salah satu dari siswa Sunan Kalijaga Dredang Sunan Malik mangertos pilih sedaya para ulama hukum kang gawene kersane Gusti kang murbaing dumadi ya Gusti Allah Subhanahu wa taala para warga desa Sukorejo gampang anggenira ngupati kecekapan besar arupi Tirto. Bapak Ibu babasan jalma moro jalma mati manungso moro manungso mati datan ono satunggaling jalma kang wani ngambah wana ora amba dok nalika semono ya ing jamane Jeng Sunan Malik sumberan minangka dadi pundring kauripan ngalas kene sopo mengko dhisik yen kowe takon karo aku bali takon karo kowe kuwi sopo
Kumala Geni. Aku Jim Lir Pitu. Aku Jim Dam Darat. Elah jebul kowe kabeh iki Jim to. Bali takon kowe sapa? Aku Sunan Malik. Sunan Malik. Aku ngerti yen to Sunan Malik kuwi duweni pusaka ampuh sing jenenge Kiai Saka Telik. Apa kowe duweni Kiai Saka Telik? Bajangker. Yen kowe nakokake Kiai Saka Telik, ya bakal tak duduli. Ya iki kang aran Kiai Saka Telik. Ya Sunan panuwun pangapunten pangapunten Sunan. Kiai Saka Telik menika sejatosipun gadhahi waraka. Inggih, kula sakadang menika ingkang jagi warangkanipun. Monggo Njeng Sunan, kula aturaken warangkanipun Kiai Saka Telik dhateng panjenengan. Aku ngaturake gunging panuwun karo kowe kabeh. Nang warga ing dusun Sukorjo gelem mlebu Islam yen to aku bisa ngetokake sumber saka ing bumi. Monggo kula aturi namaaken Kiai Saka Telik sakwarangkanipun menika dhateng bumi. Mangke badhe medal toya ingkang kathah. Monggo Njeng Sunan, menawi panjenengan saged medalaken sumber ing desa kula menika, kula badhe sagah nderek ajaran panjenengan inggih agami Islam. Iya, yen kaya mangkono bakal tak tokake sumber ing bumi Sukorjo. Kanthi ngucap Allahu Akbar. Para warga, sumber wis bisa tak tokake. Ayo, gak kanthi bebarengan maca kalimat syahadat kanggo tandha yen to kowe kabeh wis mlebu ing agamane Gusti Allah, ya agama Islam. Inggih Njeng Sunan, monggo kula dherekaken. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Bapak Ibu yang kami hormati, Bapak Ibu yang kami banggakan. Kemudian datanglah Sunan Malik di desa itu. Madeg kowe wani lumaku ana ing ngawas kene sapa mangko dhisik yen kowe takon karo aku bali takon karo kowe kuwi sapa lata yen kowe takon karo aku Jim Pacangkrek, aku Jim Kumolo Geni, aku Jim Lir Pitu, aku Jim Dam Darat. Ladang jebul kowe kabeh iki Jim to. Bali takon kowe sapa? Aku Sunan Malik. Sunan Malik. Aku ngerti yen to Sunan Malik kuwi duweni pusaka ampuh sing jenenge Kiai Saka Telik. Apa kowe duweni Kiai Saka Telik? Pacangker. Yen kowe nakokake Kiai Saka Telik, ya bakal tak duduhne. Ya iki kang laran Kiai Saka Telik. Ya Sunan waduh kula nyuwun pangapunten. Pangapunten Sunan Kiai Saka Telik menika sejatosipun gadhahi waraka. Inggih kula sakadang menika ingkang jagi warangkanipun. Monggo Njen Sunan kula aturaken warangkanipun Kiai Saka Telik dhateng panjenengan. Aku ngaturake gunging panuwun karo kowe kabeh. Nanging warga ing dusun Sukorjo gelem mlebu Islam yen to aku bisa ngetokake sumber saka ing bumi. Monggo kula aturi namaaken Kiai Saka Telik sakwarangkanipun menika dhateng bumi. Mangke badhe medal toya ingkang kathah. Monggo Njen Sunan. Menawi panjenengan saged medalaken sumber ing desa kula menika, kula badhe saged nderek ajaran panjenengan inggih agami Islam. Iya, yen kaya mangkono bakal daktokake sumber ing bumi Sukorjo. Kanthi ngucap Allahu Akbar. Para warga, kowe kabeh wis mlebu ing agamane Gusti Allah, ya agama Islam. Inggih Njen Sunan, monggo kula dherekaken. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
walaupun bernama SMP Negeri 2, namun prestasi-prestasi yang diraih adalah nomor 1 di tingkat, bukan hanya di tingkat kecamatan, bahkan di tingkat Kabupaten Tuban. Siwi dari SMP Negeri 2 Parengan berhasil meraih juara 1 bahkan seni pelajar tingkat kabupaten dan mewakili Kabupaten Tuban di tingkat provinsi Jawa Timur. Prestasi berikutnya, Karawitan Krida Siwi ini juga menjuarai juara 1 Festival Lomba Seni Anak Nasional di tingkat Kabupaten Tuban dan juga dikirim untuk mewakili Kabupaten Tuban di tingkat Provinsi Jawa Timur. Bahkan 3-4 hari yang lalu anak-anak kami, anak-anak SMP Negeri 2 Parengan diundang oleh Presiden Joko Widodo untuk tampil di istana dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun kemerdekaan negara Republik Indonesia yang ke-72. Kesenian andalan kami, prestasi-prestasi kami yang dapat Bapak Ibu nikmati. Kami datang di pawai ini tidak lain adalah hanya untuk menghibur masyarakat Kecamatan Parengan.
Selamat menikmati. Selamat. Kowe wani lumaku ana ing ngalas kene. Sopo? Mengko dhisik yen kowe takon karo aku bali takon karo kowe. Kowe iki sapa? Laka. Yen kowe takon karo aku Jim Pacangkrek. Aku Jim Kumolo Geni. Aku Jim Lir Pitu. Aku Jim Dam Darat. Ladang jebul kowe kabeh iki Jim to. Bali takon kowe sapa? Aku Sunan Malik. Sunan Malik. Aku ngerti yen to Sunan Malik kuwi duweni pusaka ampuh sing jenenge Kiai Saka Telik. Apa kowe duweni Kiai Saka Telik? Pacangkrek. Yen kowe nakokake Kiai Saka Telik, ya bakal tak duduli. Ya iki kang aran Kiai Saka Telik. Ya Sunan waduh kula nyuwun pangapunten panjenengan Sunan. Kiai Saka Telik menika sejatosipun gadhahi warangka. Inggih kula sakadang menika ingkang jagi warangkanipun. Monggo Njeng Sunan kula aturaken warangkanipun Kiai Saka Telik dhateng panjenengan. Aku ngaturake gunging panuwun karo kowe kabeh. Nanging warga ing dusun Sukorjo gelem mlebu Islam yen to aku bisa ngetokake sumber saka ing bumi. Monggo kula aturi namaaken Kiai Saka Telik sakwarangkanipun menika dhateng bumi. Mangke badhe metal toya ingkang kathah. Monggo Njeng Sunan.
panjenengan saged medalaken sumber ing desa kula menika, kula badhe sagah nderek ajaran panjenengan inggih agami Islam. Iya, yen kaya mangkono bakal tak tokake sumber ing bumi Sukorejo kanthi ngucap Allahu Akbar. Para warga, sumber wis bisa tak tokake. Ayo tak kanthi bebarengan maca kalimat syahadat kanggo tandha yen to kowe kabeh wis mlebu ing agamane Gusti Allah, ya agama Islam. Inggih Jaksunan, monggo kula dherekaken. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. kecamatan. Namun
Pekan Seni Pelajar tingkat Kabupaten Tuban dan dikirim oleh kabupaten untuk mewakili ke tingkat Provinsi Jawa Timur. Dan alhamdulillah bahwa kerawitan Kridosiwi yang kita miliki ini mendapatkan juara harapan 1 dan menata musik terbaik di tingkat Provinsi Jawa Timur. Berikutnya, Kridosiwi juga menjuarai festival dan lomba seni anak nasional. Berhasil meraih juara 1 di Kabupaten Tuban dan juga dikirim mewakili ke tingkat Jawa Timur. Negeri 2 Parengan bertekad untuk melestarikan budaya tersebut sehingga kesenian kebudayaan yang kita miliki tidak direbut oleh bangsa lain. Dan ini bukan isapan jempol. Kami mampu untuk meraih Berbagai macam kejuaraan baik di tingkat kabupaten ataupun di tingkat provinsi. Lewat uri-uri budaya Jawi, SMP Negeri 2 Parengan, kami tidak ingin budaya leluhur kami, budaya leluhur kita semua, budaya leluhur bangsa Indonesia hilang karena generasi muda tidak ada yang mau untuk melestarikannya. Oleh karena itulah kami SMP Negeri 2 Parengan madeg kowe wani lumaku ana ing alas kene sapa mengko dhisik yen kowe takon karo aku bali takon karo kowe kuwi sapa laka yen kowe takon karo aku Jim Pacangkrek, aku Jim Kumolo Geni, aku Jim Lir Pitu, aku Jim Dam Darat. Ladang jebul kowe kabeh iki Jim to. Bali takon kowe sapa? Aku Sunan Malik.
Sunan Malik. Aku ngerti yen to Sunan Malik kuwi duweni pusaka ampuh sing jenenge Kiai Saka Telik. Apa kowe duweni Kiai Saka Telik? Bajang kerek. Yen kowe nakokake Kiai Saka Telik, iya bakal tak duduhne. Ya iki kang aran Kiai Saka Telik. Ya Sunan kula nyuwun pangapunten. Pangapunten Sunan. Kiai Saka Telik menika sejatosipun gadhahi warangka. Inggih, kula sakadang menika ingkang jagi warangkanipun. Monggo Njeng Sunan, kula aturaken warangkanipun Kiai Saka Telik dhateng panjenengan. Aku ngaturake gunging panuwun karo kowe kabeh. Nanging warga ing dusun Sukorjo gelem mlebu Islam yen to aku bisa ngetokake sumber saka ing bumi. Monggo kula aturi namaaken Kiai Saka Telik sakwarangkanipun menika dhateng bumi. Mangke badhe medal toya ingkang kathah. Monggo Njeng Sunan. Menawi panjenengan saged medalaken sumber ing desa kula menika, kula badhe saged nderek ajaran panjenengan inggih agami Islam. Iya, yen kaya mangkono bakal tak tokake sumber ing bumi Sukorjo. Kanthi ngucap Allahu Akbar. Para warga, sumber wis bisa tak tokake. Ayo tak kanthi bebarengan maca kalimat syahadat kanggo tandha yen to kuwi kabeh wis mlebu ing agamane Gusti Allah, ya agama Islam. Inggih Njeng Sunan, monggo kula dherekaken. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Membuat Anda bahagia, hanya untuk menghibur Anda semuanya. Inilah penampilan dari putra putri Bapak Ibu. Dengan maksimal tanpa dukungan dari kita semua, tanpa dukungan dari Bapak Ibu sebagai wali murid SMP Negeri 2 Parengan.
sumber dari sumberan. Karena suatu ketika di sumberan itu digunakan pasangan muda-mudi untuk memadu kasih, tanpa disadari ternyata membuat marah sang penghuni sumberan. Akhirnya dikutuklah tempat itu, yang pada akhirnya selalu kekurangan air hampir di setiap musim kemarau. Kemudian datanglah Sunan Malik di desa itu untuk menolong masyarakat Sukorejo dan sekitarnya yang selalu kekurangan air. Akhirnya diajaklah semua orang untuk memeluk agama Islam dengan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, langsung masuk di area. Masuk bubar, maju. Tolong Bapak Ibu Bina. Tolong Bapak Ibu Bina. Langsung suruh ke tepi, pinggir langsung. Belakang masih banyak. Ya, langsung pinggir. Langsung masuk di area. Ya, peserta langsung masuk di area. Langsung membubarkan barisan. Langsung menepi. Ya.